orang sang ngomong ora. Ya ya wis ya. Kak. Mandek. Mandek ngene ngene. Wis suarane wis. Mandek. Bojo kok yakin ora udo sekali wis udo ora rasa ngomong ora ya ya wis gak mandek mandek ngene ngene wis ora wis mandek mandek ngene ngene iso wis mandek ngene ngene ngono iki ngene mandek ngene ngene nggo nggo wis ngira kali kale apa siji? Kali. Sekali apa siji? Kali. Pingira mah. Kali. Berarti lek rene meneng-meneng iki mang ora rugi ya. Ora rugi ya lek rene meneng-meneng iki mang. Wis terusno hubungane sampean. Ora. Wes, lanjut iki teman sampean. Terus sampe kenal aku sama sampean. Ini berarti aku menang-menang rene iki malah rugi ya, Mas. Asik ya. Kelonan wong loro. Iya. Udah, iya. Anget dah lo nangong loro bis pimpiro yang mau enggak bis sekali ki tapi sebungi pimpiro enggak kamu enggak bis bisa yuk bisa niki gak usah mikir aneh kan bisa niki yuk salah.